Wis saiki tak jak. Loloke rawuh. Apa tuman juragane dikunci ning jero mobil anu karo tak. Wong kene wis dandan arep medhun ke lokasi lho. Lah kok diremot kon jaba jajal. Ora wong lolo pelek. Jan ya ampun. Ngono ki tak seneni Mas Iko le. Nek tanggapan kuwi aruh-aruh karo wong panitia ben ketok sopan. Lah tak omongi. Ngono ki yo aruh-aruh. Ngono ki, wis diaru to, Ling. Monggo, Pak. Monggo, Pak. Matamu kocone rambut buka ki lah. Lah kocone sing ditutup. Kuwi candrane Cak To to. Kuwi karo aku yo duwe peristiwa sing gedeng nih, Mas. Piye kuwi? Posisi arepe mayang ning Malang, gitu. Terus aku kan masuk lho, Mas. Jadi kongkonan sapa yang tak kongkon liyane Chandra pun. Bisa le tukokno Pampers. Ukurane XLL sing gedhe dhewe to. XXL, heeh. Ukurane sing gedhe dhewe. Wah, nggih Pak, siap. Udah. Ya ngono kuwi. Nah, lah bar mulih. Terus wis ya. Pun Pak, wis gedhe dhewe niki. Lah kok tak bukano ukurane cah cilik. Wong teng kuwi mulus tenan. Wah, lho kuwi asli Kang Mampet ndak kuwi ana. Sik apik tukane. XXL ne ukurane sing cilik bayi. Tak yo ndak. Ayo balik ganjinge. Dhuwur balik kuwi ndak guyon. Wong aku mulus tenan kok. Kebat kok ning lucu maksudnya. Siap Mas, siap Mas. Sik apik tukane Pampers iki. Atimbang tukane softtek wis dilokno. Jan gumun aku. Wis anu ne Pampers. Pun Pak niki. Sing buka cilik. Wis critane bocah iki mulane tak openi Ben. Oh, Ben lucu Mas Wijay. Wah, lucu nih yo megel nih tenan. Wis kene yo. Yo, diaturake. Han sing nembang aku lek ndampak rene ndak iso no. Loh, rene pancen yo Warga kene iki seneng karo joget lho Mas Yohan. Nggih, Mas. Pasundan niku pancen nggih. Irama, Wiraga, Wirasa. Nggih. Yo, diaturake. Ning nong ning nong ning nong. Malah bledrok. Kowe iki cah. Iki lho ya tak wis ketularan. Kowe iki asine gelem setahun ning gone ndal bulur gendeng kowe. Yo, Han. Yo. Yo. Mas Eko. Pancen model Pasundan iki pancen benten-benten gagrakipun. Wonten Citanduwi, Cikampek, Cikarang kali Cikopok niku. Lho Cikopok ana Cikopok. Cikopok pancen daun pulus ngenten daun pulus. Daun pulus enten piyambak. Biyen mriko lek ngomong sesuk dhewe nggih. Bapak kula biyen ya pengendang Jaipong. Nah, berarti amal lunga ning Cikopok. Oh, wajan arepe joget kok malah diselani. Ayo, anu, Grang. Ya. Peci. Ya. Peci. Yeah.
Mas Ripik, Mas Duduk. Enten dawuh. Sampun sawetawis dangu nggone Ngaten Gojek. leresipun, nggih, nggih, Ah, nggih.